MC-nya El Zaki. MC-nya Indonesia, Mas Jazz. MC-nya Indonesia, El Zaki. Jazz. Mereka Mas Jabati. Dengarkan. Ngancani kula. Suara lentek di bengi pangan gerandong lang beringin. Bladekan no. Oh.
upomo aku mati jadi urip meneh sama kelingan kue wae. Napane kuwi masing mati kok urip meneh iki? Tek kembang men. Upamane aku mati to. Oh nggih. Okay. Dadi urip meneh wong kelingan kowe wae. Dadi nek ana ora krasan. Oh tak kira sing urip ki opo. Lah nek apa nek apane kuwi wis ora urip. Lho oh pun boten to. Lah napa? Kowe iki rek ngono piye kowe? Lah piye? Kancaku lali san. Ayo dek.